Terus ketemu bojomu nang? Wis. Nang ora piye? Yuk. Nah, terus sekalingan rasa cinta zaman dulu nah. Wis gak enak. Oh. Ya enak no. Invitasi. Boyo, boyo. Dulu boyo. Ah, diwangi Mbah Darno iki. Woi, woi. Kira-kira pengen ngerabi anake gandong kudu nyembah gandong dhisik. Mbah Darno sampun sehat. Ah, alhamdulillah. Iki gandong bar mantu. Ceritake cepet le mantu. Piye le mantu piye cepet. Ayo piye le mantu piye? Ya mantu. Fotone ndi? Aku ora ambil foto. Wah, iki prai wolong dino, guys. Mergo wonge mantu iki. Mantu neng ndi ta? Panggang. Panggang. Wonosari. Wonosari. Bojomu wong bojomu. Anakmu wong Panggang. Ya iya anakmu Panggang. Loh, jare anake bojone anakmu. Iya. Oh. Terus piye kok wolong dino le rabi resepsi pitung dino apa piye? Lah resepsi. Hah? Sawengi. Sawengi. Lah kok praine wolong dino apa? Lah aku juga utama, Bos. Arep perlu tok ora laran aku. Dadi kowe nang kono turu kono sih. Terus ketemu bojomu nang? Wis. Nek ora piye? Yuk. Piye lek ketemu bojomu piye pas ketemu pertama piye? Ya biasa. Ayo piye salaman. Yo salaman nek ora piye. Lah terus sekalingan rasa cinta zaman dulu ta? Wis gak enak. Oh. Kalau enggak turu ya biasa. Ya turu dhewe apa bareng bojomu apa ijen? Dhewe ya. Heh? Dhewe. Oh. Tak gelem aku. Lah ngopo? Mesra senang. Jadi apa sih instruktur senang? Eh? Apa sih instruktur? Cinta instruktur senam, senam. Oh iya. Oh itu instruktur senam. Lah. Jadi bojomu ki pira ta? Siji. Oh siji kuwi. Liyane palsu. Liyane anu. Imitasi. Boyo, boyo. Dulu baya. Ah, diwangi Mbah Darno iki. Woi woi. Baya baya, Mbah. Nang bar ngombe apa? Ngombe apa kuwi? Susu abis iki. Hah? Susu abis. Oh iya. Berarti anakmu siji urung rabi toh? Siji kan. Ah. Aku nah, guys, dirungokke guys, anake gandung sijine isih perawan, urung rabi. Lagi umur 18 tahun. Ah. Sing kira-kira pengen ngerabi anake gandung kudu nyembah gandung dhisik. Yo, Ndung. Yo. Menehi lemah kowe sik ya, Ndung. Yo tak. Kudu manut karo bawane. Ayo. Masuk, masuk. Lagi kowe kerja pirang dina iki? Rong dina. Rong dina. Tanggal 5 iki karo tanggal 6. Ya aku tak parkir sih, Bos. Hah? Parkir. Parkir toh? Ya wis kena parkir. Nang go jame sapa iki? Jame sapa? 36. Oh, jame Arif. Ya gowo sih Yuku. Oh, alah. Ya ya, hati-hati ya. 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 Wis. Kurang ajar ya Mas Igor. Gandung sewake. Wahyu orang gatake Wahyu nek gatake guyung-guyung kae. Oh, ini Mbah Darno isi ngangkat ke siji meneh guys, iki guys. Ini Bopo Medi engkang winking kula. Wah. Terus putih Bopo, nggih, prayogi Bopo. Pun badhe parkir napa Bopo? Oh, dereng. Oh, mangkat parkir sumber saiki guys. Oke. Okay. Mangkat iki Mira piro? 7209. Dipun bedalaken sak menika. Oh, uto. Majeng sak menika wonten ing tepining parkiran. Oh, pian. Wonten Sugeng Rahayu 7 setunggal swidak. Ingkang dipun pandhegani dening Bapak Yoko miturut aturipun mandor gandung menika wau.
Milo kita kedah ngentosi kados pundi anggenipun bapa yoko menika wangke angrantos bidalipun montor Suger Rahayu Sumber Selamat 16. Makaten mawon anggen kula siaran wonten ing siang menika mangke kula lajengaken malih dalaran menika sekula sampun pesen kopi milo kedah kula entekaken nggih. Wah. Sip.